Rumeksa ingsun lakune stanga ya warang kelawan weka awa kang tur angkara ngantos aku ya awak Gusti. Senajan setan gentayangan tansah gawe rupeta hingga pupusing Kidung Wahyu kalau sebo kira tau aso Pak Kosida itu wah kesel ora tau dikeloni bojone ora thank you.
Peace.
Iya, sebuah lagunya ada Mang Ana kembali bersama El Sonia. Music Religi Mantap. Thank you.
rekan-rekan di malam yang berbahagia. Dalam deretan yang berikutnya, kali ini langsung saja kita ambil ada tiket Swargo dan kita luncurkan kembali siapa dia kalau bukan ada. Uvi, Silvia. Satu persembahan kita luncurkan kembali kali ini bersama El Sonia, Music Religi, mantap! Oh, no, don't you.
persembahan sebagai apa dia? Bersama ada Ervina. Kita lanjutkan kembali bersama Elsonia. Music Religi. Mantap. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Saben malam Jumat, ahli kubur boleh nengomah, kanggo golek dongo, wajan Quran najan sakalimah. Lamun ora dikirimi banjur bali berbismili. Thank you.
kita hadirkan bersama Ervina memenuhi permintaan dari segenap panitia. Tersui sobat Anda semuanya kembali di malam yang berbahagia kali ini. Tersui sobat jamaah yang sudah hadir. Tentunya akan kita luncurkan kembali bersama Elsonia di malam hari ini setelah tadi ada Saben malam Jumat. Kali ini kita luncurkan satu persembahan ada Mayal. Mayal, kita luncurkan kembali bersama Elsonia Music Religi. Mantap! Oh,
kita antarkan di malam hari ini karena acara demi acara ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustofa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wa ashabal fadail, para alim, para ulama, sepuh, bini sepuh, aji sepuh, sedaya para masaya sak dusun Ngareng, Tambak Sari, Blora, Jawa Tengah, Indonesia. Sedaya ingkang kawula takdimaken. Wabil khusus NU sebadan otonomi pun, ingkang kawula hormati. Wabil khusus kanca-kanca banser seperjuangan. Yang kalau hormati pejabat pemerintah sipil militer, wabil khusus kepala desa sak perangkatipun, yang kalau hormati panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Maulidir Rasul, ketua sak pengurusipun, yang kalau hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, grup Qasidah El Sonia dari Kudus yang berbahagia. Alhamdulillah. Muga-muga dalu niki beto berkah. Allahumma. Allahumma. Alhamdulillah delalah ya ora Jawa. Tak delok sing linggah ya do sumringah. Sumringah mergo bungah ngeti qasidah. Nak kiyaine sing lak manek. Amulane niki nyuwun sewu mangke kula anut. Kula engko langsung ndonga qasidah dikepruk tekan jam 12, kula tak mulai, anu lak wis kira. Gayuh ridanipun Gusti sing Maha Murah, sareng-sareng kula njenengan urip sing genah diparingi rejeki sing barokah. Kerja ya kerja, mbut gawe ya mbut gawe, ning ngelingi ba. Ben kula njenengan benjing teng mrikane saged mlebet teng swarganipun Gusti sing Maha Murah. Allahumma. Allahumma. Selawat salam gekatur dateng junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kula njenengan sedaya dadi umat sing cinta dan sayang dateng baginda kita yang mulia Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktekno cinta dan sayangi kula njenengan 17 rakaat sedina suwengine sing namine salat iku aja ngasi telat. Rina wengi nyempatno maca so, nak pengin bejo donya bejo akhir mlebet teng swarganipun Gusti sing gelar jagat sareng-sareng kalih Kanjeng Nabi Muhammad. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dalu niki
kita saming padha memperingati maulid Nabi. Muka kita disafaati nggih teng dunya nggih teng ukhrawi. Mangan-mangan snack oleh, kalih turun ya oleh, domuleh ya oleh. Oh, pengajian dek lapo, pengajian rasa galak-galak. Pengajian ini kiai ini sansu rambut undangnya. Yo, saiki pengajian kiai ora lucu, ora payu. Jira. Lah mulane nyuwun sewu. Alhamdulillah dalu niki subhanallah dikempalke dipernahke Allah. Do gelem hormat, do gelem menghormati kelahiranipun Kanjeng. Allahumma sak beja-bejane menungso Pak Bu. Niki wong sing paling bejo ya kula njenengan sedaya merga urip dadi umate Kanjeng. Paling penak. Merga Allah paring amanah. Sing entuk amanah paring rahmat. Dunyo saisine nggih Kanjeng Nabi. Sing entuk amanah paring syafaat dateng sedaya umat ya mong Kanjeng. Nah, pilih awake dhewe iki umate kok cah. Lah umat Kanjeng Nabi kira ya warna-warna. Warna-warna semene iki ya warna-warna Bu, jenengan iki ya beda-beda. Ana sing duwe gelang dienggo, ana sing ora duwe ora nganggo, yakin. Nggih ra? Sing nganggo ting duwe dienggo sing ora duwe. Nganggo apa wong ora duwe? Tapi ndak usah masalah, apa sing ngetok syafaate Kanjeng Nabi sing duwe gelang, mboten? Apa sing ngetok syafaate Nabi sing ora duwe gelang mboten? Ning umate Kanjeng Nabi sing do gelem maca so. Umate Kanjeng Nabi sing do gelem nglakoni sari. Mbak ngono yo werna-werna kok. Ana sing salate arang-arang, jamaah arang-arang, maca Qur'ane ra tau. Madu tanggane bendina. Ana sing salate arang-arang, jamaah arang-arang, mabuke telere bendina.
ana sing salate sregep, jamaahe sregep, dadu kiyu-kiyune sregep. Ana sing salate sregep, jamaahe sregep, lu ngeloni bojone tanggane yo sregep lah. Nyuwun tamu. Dadi warna warna. Ha ngono kuwi nyuwun sewu sedaya niki yo kepengin entuk syafaate Kanjeng. Entuk syafaate Kanjeng Nabi. Wit-witan sing ora entuk kepanasan, sing ora entuk sinar matahari iki nyuwun sewu. Karo sing entuk sinar matahari iki beda napa padha? Padha napa beda? Isane woh, isane seger kuwi kudune kena sinar mata. Nek ora kena nyek matahari kok nek nglemok. Jenengan sing taneme niku lho sing nggen nyuwun sewu ngandhap ngandhap napa niku ngandhap ayoman kira. Wite lemu nek ora nglempok. Padha wae wong kuwi engko sing ora entuk syafaate Kanjeng Nabi ya rekoso. Sedaya kepengin pikantuk syafaate Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad mataharinya dunia ampun moyo. Dereng. Lagune wis sembarang ditokno engko sing lagune sing durung-durung wae ngono wae. Ngira. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Di langit ada matahari bersinar menerangi bumi. Nabi Muhammad mataharinya dunia. Dados. Kene nyanyi aku aso kan ngono. Wong padha-padha entuk. Kesel, kula kesel Bu. Dereng nate aso petekan desa ya. Dongan sehat nggih. Sehat, kosidae sehat, pengunjungnya sehat, sing nyoting sehat, sing do urunan ya sehat. Allahumma. Sing ora urunan ya. Dadah. Thank you.
Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu sedaya rahimakumullah, kula njenengan sedaya ki urip nek donya. Lah urip nek donya kula njenengan kira ya sak derma, nggih mboten? Ya ana sing bungah, ana sing susah, kuwi nggone. Ana nek menak, ana sing nak nikmat. Ana sing wedok ki bojone ganteng, ya ana sing elek, cendhek irunge pesek. Lah ana, ana sing lanange cendhek elek sing wedok ayu werna, werna. Kaya ngene kula niku ya nyuwun sewu ana sing bungah, ana sing susah. Niku ngene kira pelkades hari niki, Pak. Sak durunge mangkat kon mara ning ngene, calone dikeki mangan. Sedoyo mangane prasmanan. Ngisor piring dikeki dhuwit 500.000. Wong siji ne nyih ora ndakni. Ora ndakni. Kuwi susah sing dadi trimo ngedum dikeki 300 ora mangan. Malah ndakni. Ana neh niku, ana sing aweh 1 juta, Pak. Wong siji ne iki 1 juta. 1 juta ki wong siji. Wong siji. 1 juta. Dadi nek wong 5 sama ya entuk 5 juta. Ning dadi sing siji aweh 500 ora ngene. Lah nak jenengan kula sami ora menyadari hal ini, anane ya napa gelo emosi kudu nyotoni. Ning jenengan kudune sadar derajat pangkat wis ana bage. Derajat pangkat wis ana tuli. Sapa sing nulis Gusti? Menungso kira sadherma. Wong menungso nandur pari ngono kadang tukule suket teki kok. No iya nak ora. Apa meneh kok nandure suket teki ora bakalan metu pari. Artinya bagaimana? Ternyata wong urip kuwi do duwe kekarepan. Allahumma. Kula gadah kekarepan, jenengan gadah kekarepan. Tetapi yang berlaku adalah kekarepane Gusti. Gusti. Ngono lah wis sampean pikir. Pamit, Mbak. Oh, nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Iki rak yo ngomong-ngomong ah, ngomong pengajian ngapa lapo, sing penting yo do seneng ngono ta. Alah apa kok. Pak Prabowo. Kuwi kok reti nek ora dadi. Kok reti nek ora dadi, ora nyalon, lapo ora dadi kok nyalon iki. Sampai berapa kali ora dadi. Yaman dadi makile mek ngamani ni presiden karo gathukane hak datar jasa ora ni wingi gathukan karo Sandiaga Uno ora dadi. Ning Pak Prabowo tetep tegas. Rapopo padha balane padha napa NKRI ne. Akhire piye saiki digandeng dirangkul Pak Jokowi. Oke, oke. Oke, oke. Nyatane mungsuh beberapa kali, saiki dadekne menteri pertahanan ya. Oke, oke. Berarti Pak Jokowi kalau Pak Prabowo rangkul-rangkulan rukun. Wong sing ndurane rangkul-rangkulan kok sing wong desa kami ora melakno. Allahumma. Allahumma. Ngene iki mau sing tanggine kula sing ora dadi udah iso turu melek wae lah. Melek gak gelem melek no wae. Apa mecicil apa piye maulah. Ayo piye. Ah mati. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lah mulane ayo sareng-sareng kula jenengan sedaya ki sak derma. Menungso wajibe usaha, wajibe ndonga yang memastikan adalah takdire Gusti.
takdire Gusti. Muga-muga sedaya sae-sae do rukun karo tanggane Allahumma. Kabeh ki tanggane, kabeh ki dulure. Jenengan nyambatno sapa sing sambatan nek ora dulur nek ora tangga, nggih ta ora? Jenengan do duwe gawe sapa sing nyumbang nek ora tangga ora dulur, nggih mboten? Jenengan do ora duwe dhuwit, utang nek ora karo bolo karo tangga karo dulur sapa nek iya nek ora. Nek nek ora duwe bojo aja njaluk bojone tanggamu gak kena. Allahumma shalli ala sayyidina wa ma. Allahumma shalli ala sayyidina wa ma. Dere akan dawuhipun Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu sedaya rahimakumullah. Bu. Bapak balik neh. Kula njenengan nalikane patang sasi teng alam kandungan. Kuwi Allah wis nyatet patang perkara. Setunggal, judu. Judune wong wis dicatet sono. Kalih rejekine, telu patine, papat bejo cilakane iki mpun ketulis. Lah, nak eling ngene iki penak. Oh, ternyata menungso ki ubat-ubete menungso. Sak obahe menungso ijeh kalah karo obahe sengku. Rak ngoten ah. Rak ngoten ah. Lah sing penting Pak Lurah sing dadi iki ya ngono kabeh rakyate. Rek angger sing ora nyoblos ora rakyatku ya aja ngono aja. Kabeh rakyate. Besok kok ora nyoblos kok rakyate mantu wajib moro. Wong kuwi rak aja kok emoh ra sudi aku ora nyoblos aku ora moro. Kuwi nyuwun sewu jengane lurah ora bijak. Mulane menjadi pemimpin ki yo angel yo gampang. Sing penting ayo sareng-sareng berusaha sing sae, gandulan sing bakoh, gandulan sing kukoh karo lafat la ilaha illallah. La ilaha illallah. Rumeksa engsun lakune stanga ya warang kelawan waka awa kang tur angkara ngantos aku ya awak Gusti senajan setan gentayangan tansah gawe rupeta hingga pupu Kidung Wahyu kalau sebo datang kira tau waso Pak Kosida itu hanya kesel ora tau dikelokne bojone ora
ibu sedaya rahimakumullah nyuwun sewu. Kok ana sing ora seneng? Halo. Halo, halo. Halo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kidung Wahyu Kalasebo. Nyuwun sewu sakderenge, nak jenengan ana sing ora seneng kiai kok karo nyongane iki kiai apa karmu. Nyatane aku ya laris. Nek jenengane ora seneng ya monggo ning empeto, aja muring-muring ngono aku wis tekan ngomah. Kiai apa? Kiai kok mengkono kuwi kelah. Sing ora seneng, tapi seneng cocok aku, cocok aku. Cocok masuk Pak Eko, masuk. Wahnya jengane wong berai ku yo. Wong ku anger ijeh kumpul wong ki dipadu. Wong ora ijeh kumpul wong di batin. Wong ora ijeh kumpul wong ya disenengi, wong ya digetengi wong ku biasa. Aku teko, udah jenengan kiai ini jan gandeng ngono. Tapi ono sing nyeletuk aku ndungu, sayange serodok cendek yakin ono sing ngono. Lah yo piye, ono aku munggah di batin neh, mbok batin neh. Ayo sarungan katokan ta ora. Atik katokan atik ora ki lho ya urusanku ah. Aku mrojo lah ketara kok bingung. Lah apa? Ya sanyen wong ngono kuwi. Padha wae kosida mbok dumi. Apa mau? Kembang yo sip, sayange kembang ora duit, ora duit malah seneng-eneng. Heeh, lah iya ora. Iya iya sing abang ning duit tuker yo kertas. Lah, kowe kaya yo iya iya lah. Takon kok koyo ngene. Wis dari abang sayange abang iki dak abang biasane ngono. Yo yo kontok. Kok kadermu kena kok geger. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kidung Wahyu Kalasebo ki nerangno wong urip nek ngalam donya sing nek gone raga jiwane kula jenengan iki ana makhluk loro. Siji jengene nafsu, kalih jengene akal. Lah nek urip ki mengedepankan nafsu, ya wah repot. Anane ya nafsu, pokoke ora ya ora. Ora balak aku, sayange kae salah ora melu aku ya moh moh. Selawase ra bakalan. Dadi banyu moh nyauk, dadi godhong moh nyuwek, dadi duit moh jipuk. Kuwi jengane nafsu. Lah mulane nafsu niki nyuwun sewu, ayo bareng-bareng. Jengane nyuwun sewu melek. Kuwi kan biasa. Sing ora biasa ki milian. Utang biasa, sing ora biasa utangan. Meri ki biasa, sing ora biasa merinan. Jaluk biasa, sing ora biasa jaluan. Saiki wong kene tak takoni. Sing merinan, kepinginan, nesunan, wadulan, bapak ta ibu? Bapak ta ibu? Sing merinan, sing kepinginan, sing nesunan, nyuwun sewu. Bapak ta ibu? Kowe kok geger iso melok bapak kowe aja ngono kowe. Sayang kowe sae potongane ke emosi ra tau ora bojomu. Ditinggal lunga terus sakno. Sing lanang dhek iso turu ning kene sakno sampean nduk kene kumpul aku. Sayange kumpul kiai ganteng kok elek bingung kowe padha wae. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula wangsuli sing merinan, sing kepinginan, sing milian bapak apa ibu? Bapak apa ibu? Sing jaluan. Sing jaluan. Sing jaluan. Ning jaluan. Ning jaluan. Ya Allah. Lah niki mengedepankan urip niki ayo bareng-bareng. Enak ana tanggane mbangun omah alhamdulillah. Tanggane tumbas tanah, tumbas sawah alhamdulillah. Tanggane tuku mobil anyar alhamdulillah.
tanggane mlebu ning rumah sakit, alhamdulillah. Tanggane montore ilang, alhamdulillah. Potonganmu. Iki lho sing paling angel ki urip nek ngeten iki. Tanggane mbangun omah mongah-mongah. Tangga tuku engkel ati medekel. Tangga tuku kol ati mrongkol. Piye ngene iki? Tangga tuku motor ati ngedor-ngedor, tangga tuku TV iri. Kenapa nek tanggamu mati kok gak meri? Menung iki. Ana maratuwa duwe mantu, mantune srodok ganteng, maratuwane ijeh enom. Maratuwane ngakon mantu kan ngeterno ning pasar, ya teng pundi? Nak ning pasar nang ndi? Ning Bloro. Lho maratuwa mbon cek mantu nek tangane nek pupune mantu ngene. Mak gronjal ki ya ora rene, parake ya rene lho. Iki sing ora genah sapa? Kabeh orang genah. Sing waras sapa? Kabeh ora waras. Kene ora ana. Sulang ngidul terus. Ini yang jadi masalah. Duit yo duit. Mutang kok duit tok mana? Lah tek kawin dok kapan caca? Lho duit kok mana? Anake dek iso nyaur mutu. Mutu ra iso nyaur mbuyut. Ya karep lho model tek ngene iki nyuwun sewu bener duwite berah tidak akan dijamin barokah. Senajan uripe do bungah menungsone do kaki yang petingkah, do kaki yang obah, do kaki yang pola, jenengan ilingo Gusti sing wa murah ora tahu salah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah nesu niki iso jenengan luluh, no nesu ku iso jenengan kalah, no kudune ditampani nggawa jimat kalimo sodo. Sahadat kalih asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Ternyata kabeh kuwi pandume sing kuwasa, ora ana sing pangeran sing disembah mung Gusti. Nak eling ngene iki yo sehat kok apik kok. Muga-muga barokah amin Allahumma. Amin. Ya asyikal Mustafa. Bon aku iki yo dados ngono aku tak asuh kenten kesel lho dah. Dah. Boleh yang ngene lho yo Pak D, Mbak Yu. Sak kuat-kuate wong terbatas. Ngene iki temenan, ngene iki serkasane kesel. Perjalanan tok adoh iki wong ndi iki wong Semarang iki, wong Semarang. Bayangno nek adoh tok ngene. Jam loro kok ngomah ya Allah ndur aku tekan macam piro kowe sesuk mangkat teneh ya Allah Gusti masyaallah semoga-moga paringi sehat yo Pak barokah yo Pak ngono yo ya asikal Mustafa dados.
Siapa yang gelem kopi ngantuk weh? Saya. Sing melodi apa? Kopi. Pundutna, Mbak, sing melodi, Mbak. Saake balane kok, Cah. Doa-doa. Hari siapa? Senarutan. Kok panetannya udah mikir nih, tapi nggak apa. Santai, santai ya tuh. Tisu ini apa kok gaya apa? Dah. Doa masalah Sayyidina Muhammad. Ini kira nyantai. Jadi yo sake. Siapa sih ngurmati? Nak orang jadi ngene-ngene nyokmo, nyokmo jantung. Ya tau orang. Kudu dasaran iki tak delok ya Allah Gusti. Allah aja reka-reka nyeluk kok sing ana. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Bapak Ibu sedaya rahimakumullah. Lah mulane urip nek ngalam donya niki kula njenengan ki sing penting gandulane sing bakoh. Apa-apa nek gandulane pun bakoh, cekelane wis kukoh, insyaallah ana angin ora rob. Wah. Sementara kok duit ora pati duwe, rezeki seret. Alhamdulillah Gusti, muga-muga sabar. Engko entuk dalan ya Allah ngono ah. Rasa bingung ora duwe duit melayu luru-luyul ora usah. Ini yang jadi pegangan kula jenengan sedaya gandulane sing bakoh, cekelane sing kukoh. Waktasimu padha cekelana sira kabeh bi kabilahi kelawan taline Gusti Allah jami'an kali sekabehane awake dhewe kan cekelan sing bakoh sing kukoh kanthi tuntas cekelana sing bakoh bi kabilah taline Gusti Allah wala tafarraqu lan aja padha pecah belah sira kabeh awake dhewe kan rukun
Berarti nak pecah belah kuwi nuwun sewu larangane Gusti. Dini sementara kae pecah lah iki dikumpulno neh dadi apik neh Allahumma. Kae yo kae wingi yo wingi saiki ayo menjalankan kehidupan baru suasana baru gawe pengajian muga-muga barokah Allahumma. Allahumma. Lah gawe pengajian ngene iki nak rukun yo penak kok. Enteng. Jajal ana pengajian iki dibosi wong siji tahurunan. Dibosi tiyang setunggal tahurunan, Mas. Tahurunan. Tano sing jatah kosidah sapa sing jatah kosidah? Ora ana. Sapa sing jatah kiai? Ora ana. Urunan. Dan iki enteng. Bangun masjid nak rukun enteng. Allahumma. Bangun musola rukun enteng. Wong omah-omah rukun e monak manak kok. Lungke tah ora. Dene wis rukun wis kumpul bendina kok durung dadi-dadi kuwi bagiane. Ngono. Lah urip ya warna-warna, ana sing bagian tukang nyuting, delok tah tukang syuting trimo ngono kok cacah. Diterapno terus silon. Lah lah. Sedakep ngono kuwi. Ngono iku mulih njaluk bagian. Lah lah lah. Oh jengane skill minority. Padha wae dadi grup kosidah iki yo nyuwun sewu kok jenengan diganjar bojomu dadi tukang ngene iki kok atimu ora dawa, ususmu ora kebalik. Ususmu ora dawa, atimu ora ambo. Tekan lambok gecek. Yo ta ora. Ndak koyomu ki sepira, koyomu ki sepira ngono. Tapi jenengane wong skill minority kok Pak. Keahlian kok kan ngoten lah, dadi kiai kabeh ya susah. Semene kok dadi kiai kabeh, sing ngundang sapa? Lha ta ora. Dadi kosidah kabeh sing nanggap sapa? Dadi ngono acah. Ya ana sing pedagang, ana sing tukang tuku, ana sing bos, ya ana sing kuli, ngono ah. Sugih kabeh repot donya. Meneh ora duwe kabeh malah susah. Ning kabeh ndonga kepengin su dene ora sugih ya nasib ah ngono aja. Ya sedaya niki wis ditakdirna Allah menungso duwe bagian dhewe-dhewe balik patang perkara mau. Jodoh rejeki pati bejo cilaka kimpun ketulis nalikane kula jenengan umur patang sasi. Ngono. Aja kok semlang ora maido kok Pak, Pak urip karo kowe kok nyahono, nyahene kok saelingku kok tanganku ora tau mbok gelangi kisok kapan nih. Tangan mbok pepeto mripate sing lanang cah. Aja ngono. Sing lanang mangkat kerja, mangkat esuk nggih Pak. Mulai sore bobote sayang karo istri. Mulai sore barisak bregsek ya Pak. Ngawake kesel. Jam loro tangi klisak, klisik, klisik, klisak. Ape luru tombo kesel. Yo tau. Barang luru tombo kesel nduk ndi parake mau nduk kamar kidul tek mlaku mulo nggawa telapak nang nggawa tungkak. Ben ora ndungu ngene iki lho, sayange ora nang karo wong edok iku. Barang wis tutup. Bu. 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 Wis walun-alun kok cah-cah. Lah sing digugah ya melek. Lapo, lapo. Ngono kuwi jengane wong wedok ora enak. Ayo bareng-bareng wong wedok ora. Wong wedok ora. Lah kudune piye iki? Yo, bu, bu. Iya, iya, ayo, ayo. Kowe ki tak eloni kok ora patek ngeduk aja ngono. Setuju ta ora? Halo. Halo. Wong lanang-lanang sing teko kursi lho delok sing kuru karo sing lemu delok. Akeh sing kuru ya yo wirekoso kuwi ngenes kuwi. Mulane wis Pak dongakno Pak do kuat-kuat do sabar-sabar Allahumma. Dini nelongso yo betahno. Nek ora kuat mati yo. Ayah,
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mergo kula jenengan kuwi tambah dino umure kula jenengan kuwi saya suda. Nggih mboten? Jenengan ngilu Bu tambah dino saya ayu apa saya ala? Sadar berarti. Jenengan Bapak tambah dino ngilu tambah ganteng apa saya ala? Meneh kok mula-mula nome elek. Alah. Ya Allah, ya Allah lakon kok koyo ngene Gusti. Lah kula panjenengan sami berharap urip sing genah temaringi Allah, ayo kita tampa kanthi bungah ben barokah. Citik muga-muga dadi entik, kathah muga-muga berkah. Allahumma sing penting sing dikeki mbrah aja medhit aja bakil metitil kaya pantil. Sugih duwite mbrah kok bokonge dipalu kok mburup nak untuk bila. Paite lekak. Koyok broto wali tarik pengajian kok pengajian terus apa kiai ini apa sing wedok gelangnya tekan sikut padahal sing lanang mobilnya ya wapi tumpaannya wih PCX NMAX kocomotone gue direng sak rai kebak tarik pengajiannya lah kelunting rong puluh hewan untuk ini ono tarikan santunan anak yatim. Bapaknya mati-mati dhewe kok mbok tarikno. Ya aja ngono. Lah mulane wong urip ki nek wong sing dikeki mbrah ya anyen kudune awake mbrah. Sing duwe sithik aweh sithik. Aja kok kualik duwe mbrah aweh sithik, sing duwe sithik aweh mbrah. Kuwi ibarate bebek ngendhog emprit, sing emprit ngendhog bebek. Ya rekoso adik. Halo. Cah. Ngene iki yen kegiatan ngene iki sing penting ya yo bareng-bareng. Alhamdulillah Pak Lurah yo teko. Muni mbok tarik kan yo kena. Nah, teko kan berarti setuju, ya Pak Lurah. Soporti gelem nanggung kosidae siji kan lumayan. Kuwi ape ditanggung Pak Lurah siji gelem ae. Ape ditanggung Pak Lurah siji mah. Ya aja ngono. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Umur makin berkurang, dosa makin bertambah. Waktu habis percuma hanya untuk dunia. Surga neraka dados aku tak asuh. Enggak padha entuke nggih ra. Ngono menah aku ngono wae kono tengok-tengok yo kenaan wong ngono. Yuk dados surga neraka. Ya. Ayo. Siapa makin berkurang.
Sayyidina Muhammad. Umur semakin bertambah, berkurang, dosa semakin. Saiki wong ngareng kene amit ya amit. Ngalor ngidul ngetan ngulon sing digawa Quran apa HP. Bakdo marib sing diderus Quran apa HP. Bu, jenengan ape turu tilik bapak apa tilik HP? Ngelilir tilik bapak apa tilik HP? Tangi turu tilik, penting di bapak karo HP. Dungu pak, ora patek penting sampean iki, penting HP. Lah niki kula panjenengan sami nyuwun sewu sing jagongan karo sing wiridan akeh ndi? Sing udud karo sing sujud kathah ndi? Sing ngaji karo sing nonton TV kathah ndi? Sing berjanjenan karo sing dolanan akeh ndi? Terusno, terusno. Ya Karim. Lah mulane ayo sareng-sareng. Kula njenengan sedaya pumpung kula panjenengan ijih dalam kesempatan ijih do urip. Ayo bareng-bareng do ngawula karo sing aweh. Urip pumpung awake dhewe ijih do u. Saiki njenengan nyuwun sewu niki. Jenengan urip ki nuruti butoe urip napa nuruti sejatine urip, Pak? Jenengan urip ki nuruti butoe urip napa nuruti sejatine urip? Halo. Nuruti butoe urip napa nuruti sejatine urip? Menan. Nek ana wong kok nuruti butoe urip ngalor ngidul ngetan ngulon, ora usah ngibadah lah. Ora sholat yolah, ora sodakolah, sing penting urip. Golek duit mbok piye carane polah karo mamah nyikut karo ngraut, sing penting iso gawe. Terus lakon nek ngono iku. Lah nek wong kuwi nuruti sejatine urip awake dhewe urip ana sing aweh urip, ayo awake dhewe pumpung ijeh dhewe urip ngawula karo sing duwe urip. Mbut gawe ya mbut gawe ning eling ibadah. Ngibadah ya ngibadah karo mbut gawe. Allahumma. Ngono ah. Ana wong kok mangkat esuk mulai sore, mangkat esuk mulai sore bengi turu breksek breksek. Roh-roh ra mati. Lah nek mati sampean duwe simpenan mboten nek mau sampean pikir sing mbok goleki awet esuk tekan sore nglumpuk mbok gawe omah apik tingkat granitan. Jenengan durung nggoni mbok tinggal mati, griyane jenengan mbok gawa apa mbok tinggal? Mbok tinggal mbok gawa. Ayo nak ngene iki. Nglumpuk-nglumpuk akeh mbok gawe tuku mobil apik durung ngasih numpaki jenengan mati. Ki minmu ngomong mbok tinggal. Mbok tinggal mbok gawa. Jenengan duwe-duwe nglumpuk akeh mbok gawe tuku gelang tekan sikut. Mbok gawe tuku kalung kewer-kewer. Kalung kok ngandekan 1000 gram, 100 gram, 5,5 sak dadung ngancane. Alhamdulillah jenengan mati gelang kalungmu ya mbok tinggal. Dene ana wong mati kok kitutan gelang, kitutan kalung kependem, wajib diduduk neh. Ngono. Lah mulane Bu, timbangane kok besok ya ora mbok gawa kalungmu gelangmu kuwi ta. Ben tekan kono, ben tekan kubur, ben tekan suwarga, gelang kalungmu kuwi titipno. Wehno masjid, musala, madrasah. Nak jenengan mamang wehno kiai. Kuwi lha kepenak. Wehno ki ndak kiai moto-moto duwiten masa kiai ndak bareng kiai masa to jenengan terus ngarani aku ndak kene ndak no kiai wehno kiai yo kiai kene
Lah mula panjenengan sami niki nyuwun sewu kesempatan niki ayo bareng-bareng to hormat Maulidi Rasul. Jenengan sareng-sareng ben kula jenengan entuk syafaate Kanjeng. Al jannatu wa na'imuha sa'tun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi. Aljanatu tawi swarga wana imu walan kenikmatane swarga iku sakdun kabejan liman kanggo wong. Swarga lan kenikmatane Allah nyawisno kanggo wong, kanggo menung. Mongong di kabeh. Sing penting lima yusalli. Wong sing padha gelem maca selawat dateng Kanjeng. Wa yusallim wa yubarik alaihi. Selawat tidak Yusuf Piro toh Bu sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad muni karo nyapu kan jolah sallallahu ala Muhammad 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 karo asah-asah sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu karo umbah-umbah sallallahu ala Muhammad sallallahu karo jereng-jereng mosok sedina iki 100 ya ndak ra iso Bapak karo ngarit tergantung wonge madu tanggane sekesuk ra ora rampung ya apik kok. Nggih ya. Ana tanggamu tuku enmek anyar seret ngedono. Sapa? Sapa Rubiatun? Rubiatun sapa wetan kuwi iki? Sapa? Wong utange anggar warung entlecek kok tuku motor anyar. Paling lah kredit ora cash yakin ketokan gulu gitu. Aku orang ketokan gulu yo lapo. Jian tenan aku. Iki lo mulane kula panjenengan kuwi wong munduh apa nandure, wong mulya apa rekah. Sane wong pinter apa sinaune, kiai apa nyantrine, ciloko lan orane tergantung menung, besok mlebu nok swarga tergantung amale dhewe-dhewe. Ga tekno sira kabeh. Rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali padha nglanggengake ngaji ngaji dadi kekarane para insani wong mukmin senenge ngaji sing kari cokot boyo kari cokot boyo ta cokot rondo raja ngarang sing kari cokot boyo sing kari cokot boyo sing kari dicokot boyo cokot boyo datang.
sallallahu sayyidina Muhammad. Bapak Ibu sedaya rahimakumullah, kula wis sejam. Kula pun sejam. Anut kula rampung medun tah terus. Ngene lak wis iki rampungi kapan-kapan undang nek. Ngene wae. Yo nek ora sang undang golek teng YouTube, ngunjungi teng YouTube kuata. Remo akune kula buka Muhammad Ansori Kudus. Pake mbok tutul mun pirang-pirang medal. Malah ngunjungi nang kono malah penak. Rak mikir sampean, rak nyangoni, rak ngai mangan lah wis pokoke. Lah kira-kira mbok undangne kapan aku? Sawal wis entek. Sawal pun telas, ruah wis entek. Bar panen ya wis pikir dhewe lah kapan-kapan lah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula riyin nyuwun sewu Bapak, kula riyin teng Bandung Sari, mbok menawa temen kanca-kanca mriki enten. Kula riyin saking Bandung Sari. Bolo-bolo mluruh ya kathah ning griyane nek ndi kula sopo daerah Tunjungan. Daerah kene iki lho, kathah anak kene mbok ana mbok ora ya. Wis pokoke ngono. Dadi kiai unik iku kula. Mergo kula isonan. Lah nek sing ora seneng lah kiai nyanyi-nyanyi sing ujung-ujung kuwi wegah aku. Kiai tek mengkono lah ra mbok undang ya lah. Iki kula ya nyuwun sewu sisuke teng Kendal menika, teng Kendal, teng Tegal, teng Wonogiri nak Rembang pun apal. Mbok ampira kene lagi iki tek. Kula sulang ngono kuwi lah bolak-balik. Kok lewat leren, lewat Bulu, lewat Medang lagi rene. Lah alah. Mlongo aku. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu sedaya rahimakumullah. Lah, Kanjeng Nabi niku sinten? Kanjeng Nabi niku ya menungso, menungso ning menungso sing luar biasa. Tidak biasa di luar. Luar biasa. Kanjeng Nabi riyen ya dikandhut sinten ibune? Siti A Mina. Sinten ramane? Abdullah. Sinten bae? Abdul Muthalib. Sopo pamane Pak Li'e? Abu Thalib, Abu Jahal, Abu Lahab. Malah Abu Lahab, Abu Jahal. Tanggal pinten Kanjeng Nabi dilairke? Rolas Maulud tahun Gajah. Kompakmu ra ya kuwi. Masa ini tanggal pira? Tanggal 20 April 571 Masehi. Kanjeng Nabi dilahirkan mulai dulu sampai sekarang sempun 1448 tahun Bapak. Lah padahal Kanjeng Nabi kuwi dilahirno iku dina sing terakhir saka dina akhirat. Satu hari hari akhirat kuwi 1000 tahun dunia. Lah anak Kanjeng Nabi dilahirno di hari yang terakhir saka dina akhirat iki pun 1448. Berarti wis punjul 448 kok, Pak. Berarti wis ngimbir-ngimbiri kiamat iki. Piye? Sing do nganakno dhuwit kuwi aso HP kiamat to, Cak? HP kiamat aso. Aso ya. HP kiamat ya. Sing do nganakno dhuwit nganyak mek kiamat. Apa kiamat? Sing do duwe duit aja ditumpuk wae, aja gawe ngijono gelang wae aja. Wong kok ngijono gelang wae, ngijono kalung wae. Duit berah durung roh Mekah Madinah aku rugi ya. Rugi ya. Gelang telu tekan kono kok. Aku yuk suwe mangkat neh, mangkat umroh tanggal 14 Desember pas perayaan sekolah ape melu. Aku tiap tahun mangkat terus, nak kowe ape melu. Melok gampang ora usah sangu. Aku yo sangu dhewe ra sambuk sangoni. Duwe-duwe tok delapu tuku sawah, wae lah ndek, sok mati ora di
legowo li medite nemen ya Allah Gusto. Mangane wis ora enak wong ora duwe tuku. Ndas tuku, ati tuku, pupuk gending. Ah wong ora duwe kok mangane enak-enak iki. Sugih esuk kapan? Anjene wong ora duwe lek kok mangane enak kuwi kok tuku sawah duwite sapa? Kita ora. Lah nek wong sing sugah ki diret-iret ben tuku sawah neh, ben tuku tanah neh, ben gawe omah neh, terusno. Delapo direwangi medhit bakil medhil, pokoke dipaluhi mburuk kok. Karepe ben tuku sawah terus. Sok nak mati nongkonone dunya sing do digawe medhit kuwi dikalungno nek gulune. Sampeyan duwe sawah 10 bokok dikalungno nek gulumu kaya apa sampeyan? Kaya apa? Kaya apa? Awak Gusti, Gusti. Lah mulane ayo bareng-bareng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dikandut nyuwun sewu meh kiamat iki lah wis kliwat kok caca. Ramalan Rasulullah lahir sampai 1500 kuwi pol. Ya nek 1500 iki wis 448 garis 52 tahun aja. Iki ora ramalan, ramalan nyatane iki nyuwun sewu saiki niku nyuwun sewu. Do dicelukno HP mak clorot. Ya celono andan subuh masjid musala. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Mak celorot tah melorot, Pak. Celorot tah melorot. Heh. Kowe melak melorot, Bu. Kowe melorot. Jujur, Pak Yai. Subuh pinten baris ini. Aja guyu ah, takok tenan aku. Pinten, Pak Yai? Satu baris. Satu baris tak ruang siji, aja ngono ah. Aja ngono sampean. Wes rasa mbok eloni jujur mawon pinten baris. Wes ora ana sing ora ana sing isin isin isin. Isin. Padahal dengan roh ganjarane. Roh ganjarane. Rakatal fajri khairum minat dunya wa ma fiha. Rong rakaat fajar, Pak. Diganjar Allah luweh kathah luweh apik tinimbang dunya saisine. Subhanallah. Bu, dengan ana andan bapak gugah. Pak, Pak. Pak, ayo jamaah. Ayo sing alus aja kok. Kupingmu ngidung ta ora? Ayo jamaah, ayo ayo. Yo aja ngono. Sing alus ah. Wong lanang gugah wong wedok ya alus kok. Berjamaah nyuwun sewu jenengan iringan-iringan tekan omah tari. Bapak, jenengan ngersakke napa? Toyo petak. Teh hangat, kopi panas, apa susu, tari. Ah wong wedok ora tau nari, wong lanang mangan karmu ora karmu wis tak cawisi. Aja lali nek mangan iwak aja wontekno anake durung. Durung mangan wis ndok ancam kok. Ah padahal jenengan gelem sarapan wong loro bareng diganjar Allah padha karo kaji umroh sepisan. Ah jenengan bendino sarapan bareng nak koja kaji umrah umroh koja kaji umroh. Anak wong lanang nyuwun seli sarapan tak kok sarapane apa bola wae tempe goreng karo tau. Alah kok. Lah jare apa? Gare nyekek geger. Lah wong wedok iso nyekek-nyekekno wong lanang kok. Lho kok ape mlebu swarga ki mlebumu metu dalan ngendi? Wis jajal. Ape metu dalan bayi? Bayine sapa? Ora ngandel. Aku nak mikir ya bingung kok. Wong lanang sawang mbok sia-sia. Lah pengen apa wong gari mangan kok mangi duwe eling tak pak eling udutmu kuwi ya pira wae udutmu batin kuwi ya pengen ceplok-ceplok ndok reko-reko warung tutup dan sing buka hak pengen ndok ceplok ndokmu kuwi ceplok dhewe ha wong wedok tek ngancam kon nyeplok ndoke ora kenyot tak diceplok tenan sing kapiran sapa
Ndok kuwi dik kok nyeplok lho ngono kuwi omonganmu ki nyuwun sewah, Dik. Kuwi toko ra ono kok. Aja ngono ra. Ngono ya ngono ning aja. Lah, Dik. Lah salat Isya berjamaah iku dikanyar Allah padha karo salat setengah wengi muput. Jenengan jamaah salat subuh diganjar padha karo salat suwengi muput. Nulih kepenak cah. Ya Allah Gusti, Gusti. Wis dikandani kiai yang pengajian terus bar kok lali. Wis mesjite ya gung liwang-liwung kebak kok pendak poso. Jamaah kok pendak poso. Ora wong kene medang Idul Siti. Gumun aku. Melongo aku. Ngono kok do kepengin lebu swarga iki swargane sapa? Halo. Halo. Ini. Sawang dak ya ngono. Wong wedok karo wong lanang dorane sing basa, jajal. Jajal. Mantu dora gelem basa karo maratuwa, jajal. Wis. Padahal ya Bu, Bu elek o bapak. Ngerti kan arti ana ngerti elek o bapak. Ireng wong bapak, delok. Greng wong lanang, kuwi imammu ya yu. Kuwi imammu, kuwi pemimpinmu, ngerti ya, aja kok ora ngerti-ngerti. Ya Allah Gusti, Gusti. Suwargamu kuwi nunut, nerakane kowe ketut. Aja sembrono kowe. Aja sembrono kowe. Digugah lapo, lapo. Oh, eh. Lah mulane kula panjenengan ayo sareng-sareng kesempatan gesang niki ngibadahe dipun tata. Ha Kanjeng Nabi dilairke niki ya sing lairke Siti Aminah ya ngandhut. Biyen jenengan ya meteng ya ngandhut kira. Do eling. Pas hamil jenengan tambahan apa kali bapak? Kok kendel ya, lah bapak nang ndi? Nang omah. Ya metenge dhewe kok bapak nduk ngomah. Piye iki maksude? Metenge karo apa metenge dhewe ning bapak nduk ngomah lho piye iki maksude iki, Cak? Lah Siti Aminah nalikane hamil mboten kados hamile jenengan. Siti Aminah mboten lekasan, mboten nyidam. Lah jenengan umur 2 sasi hamile walah mangan rak doyan, ngombe mutah. Mambu nongko. Mambu sambel terasi. Mambu pelem. Sing ora uwek iki siji nek mambu sarunge wong lanang ya ora. Meneh kok mambu sing nduk jero sarung la ilaha illallah. Kita ora mulane delok elek kae delok ta delok. Bringose malah putih lah. Kok malah wireng biyen ya putih ya yu gagah. Dine malah koyok ngono kan ya sebab kowe kuwi lah. Alah bendino ning sawah ya Allah kepanasan. Mulai ya Allah kaos dicopot kok wah geger kok keling-keling lah ya Allah Gusti. Ngluwi akeh. Ya Allah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mulane ayo jadilah kau jenengan istri-istri penghuni surga. Allahumma. Istri-istri yang bahagiakan laki-laki, jangan sengsarakan dia. Dia adalah imammu, iku pemimpinmu. Halo. Halo. Gusti, Gusti. Aja kok wong lanang kok kesia-sia. Kono nek mulai, mulai, mulai. Lah wong somah ora duwe, wong tuane mati kabeh. Kok mbok kon minggat ki minggat nang ndi? Ngono ki pikir ta pikir. Pikir mula-mula ya melu kuwe. Lah kok konak mulai-mulai kok minggat to minggat to minggat nang ndi? Lho ngono kok ya ora mikir blas. Wah genah melu kuwe wong tuane mati kabeh, omah ora duwe, mbok kon minggat. Minggat nang ndi yu? Ya Allah Gusti, Gusti. Kowe kita eloni kok ora patek ngeduga aja ngono to. Kowe kita eloni to. Ya Allah. Istri salihah dados. Setiap keindahan
istri sing soleha ta, pengen jadi istri sing penghuni surga ta. Ayo nak ngono ya nyuwun sewu, jangan sia-siakan bapak. Penting kuwi. Kulo tak cerita nerangno sithik ning kijane rahasia. Tenggine kitab Ukudulijen karangane Mbah Nawawi Al-Bantani. Ana wong wedok kok gelem tawa sik karo sing lanang. Tawa sik. Tawa sik. Diganjar jasate wong wadon kuwi besok haram mlebu neraka. Ijeh diganjar padha karo kaji umroh ping 200. Subhanallah. Trimo tawa. Kuwi kita elone aja muni cocok-cocok wae. Jujur, Bapak, halo. Selama omah-omah nate sampean ditawani. Blas. Blas. Wali eneh ana wong wedok kok gelem ngambung sing lanang sik. Diganjar Allah padha karo kataman Quran ping 12. Wong lanang ngambung sing wedok jujur ora ana keterangane. Ngono Pak, mulane gari sampeyan. Aku ora ngelek-ngelek wong lanang, dak ngelek-ngelek wong wedok iki kenyataan. Mulane jenengan kepengin kataman ping 24. Penak tak ora. Kepengin ping 36. Masuk ora masuk terserah ngaku nerangno kok. Napa. Jenengan tindak-tindak wajib pamit karo wong lanang bapak ajeng teng peken ajeng pengajian, tangane bapak saut ambung tangane. Diganjar padha karo ngambung Hajar Aswad. Wong lanang ngambung totokmu ora ana keterangane. Mulane bapak turu. Guga. Pak, Pak, Hajar Aswad, Pak. Pak, kataman Quran, Pak. Kaji umroh ping 200, Pak. Wayai, wayai. Wayai, wayai, Bapak. Terus tangi. Masuk, Pak Eko. Allahumma. Allahumma. Sampean-sampean kuwi lu keselo kaya apa dik? Lah adik ditawani ndak? Oke, oke. Allahumma. Lah ya Allah. Iki ya wayahe. Masyaallah. Lah mulane nyuwun sewu sareng-sarenge iki ya penting. Lah nek ora arti ya kudune nyuwun sewu iki jenengan tekake ngerti iki wajib dipraktekno. Ngono. Ngibadahe ya ditata, aja kok malah nyuwun sewu, saya tuwa kok malah bisdo kamar. Bapak kamar lor, wedok kamar kidul. Lah sing lanang iki tengah wengi. Ah tekan pajak jenengan dak nomoro-moro. Lah ora arti karepe. Ya Pak ya. Lah kowe iki kepiye ya Karim ya Allah. Mulane ayo bareng-bareng ditata. Kenapa nome rukun kok tuwa-tuwa nak? Ngibadah dalam pernikahan ora ana tandingane, Bu. Jenengan candak-candakan karo bapak ngono kuwi lho tangane dosa rontok kok. Remet-remetan nak tok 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 tok. Kuwi sing nyekel karo bojone, nak sing nyekel tanggane ya beda. Padha wae tawa karo bojone. Padha karo kaji umroh roping rasa tawa tanggane ya beda. Nah. Amulane jenengan ya ati-ati wong ku nak gedhe cilik tuwa nom tek cekelane iki. Iki tuku ngarani setan kotak. Setan ning kiai dak duwe iki ya susah. Nak cara kiai iki gak setan iki, gak setan berkai. Mergo imut tindak napa dereng tak tosi teng perapatan teng ngene. Wah Google Map iki teng ngene Polsek, teng ngene Polres, teng ngene Pendopo, teng ngene Kapolres Rembang teng ya iki lewat iki. Lah nek jenengan duwe iki. Sesuk bojoku lunga jam 09, kowe mara jam 10 ya. Yeah.
Sesok aku apa neng pasar cegat neng perapatan. Apa lapo iki ndadekke wong dadi ora dadi barokah ning dadi musibah. Lho gara-gara iki wong wedok-wedok wis dewegah masak kok. Piye sambal terasi kok online. Es batu online, ikan bakar pecelek online. Pecelan gambas online, bebas ongkir. Genco online, sembarang online. Kula kuwatir nek sesok-sesok ana bojo online. Pas ana bojone iki bojoku lungane Jakarta. Halo, bojo online, aku di rumah. Halo, halo. Wah, bojo online mak celorot. Aku datang. Aku datang. Ya Karim ya Allah. Lah mulai ayo dipun toto. Sareng-sareng benteng tenggen. Nah lah. Wis jenengan model apa kok omah-omah kok saya tua gak saya nah kuwi jenenge tandane ora baro. Aja kok jenengan nyawang bapak saya elek. Padha wae bapak nyawang jenengan ya saya elek ya yu ya Allah Gusti Gusti. Aduh. Aduh. Ha iki enom rak ya jeh lumayan diwedak-wedeki jeh kutan jajal ngono wis tuwa ape lapo nak ngluntung ape lapo. Setrika. Mulane ayo bareng-bareng satu hati sampai mati. Kowe ora masuk ora tak sewu, kowe ora masuk lah tak masukno dhewe. Allah apa? Yuk satu hati sampai mati. Ngono. Dados ah, dados.
Rambutan gaya apa? Tak terangno. Lagu niku kabeh sae. Si ire apik kabeh, ndak ana sing meleset. Ngono. Cuma sing ora pas kadang sing nyangekno karo sing ndelok. Ngono lho. Ndo lagu ndanduk ngene iki karo linggah jenengan mantuk-mantuk utang lali kok sembrono kowe. Lho ya tah ora, nek kecuali sing nyanyi katok ancekak to. Wah nek ngene iki anjen ruwet ra iki, Tran. Wah iki sing ruwet ya iki, sing ruwet ya iki. Lah mulane gagal paham saat tak jelasno, berarti lagu apik kabeh, sing ora apik iki sing nyanyi nek ngono nyek. Ngono. Ora mbok undang neh karmu aku lah apa wis tak tekati kok. Jame mlaku terus rekoso nak tak terusno iki. Muga-muga acara niki beto berkah. Sing urunan kathah dijoli Allah kathah. Sing urunan sithik muga-muga dijoli kathah. Sing ora urunan wonge teko entuk snack dipangan entek lah. Lah, muga-muga kecipratan barokah. Sing penting ayo bareng-bareng numanjakno numatakno jiwa raga kula panjenengan sami selama gesang nek ngalam donya. Urip iki ku nyuwun sambut gawe terus ya susah. Tanpa ngibadah, mergo besok ku bakale kula jenengan do mati, ora ana sing meleset sing tanpa mati, kabeh bakale mati. Lah nek jenengan mati cuk ora duwe sangu nang kono kaya apa sampean? Ya Allah Gusti, mulane besok niku ana nok dunyo mai wapik duite wakeh mobili kinclong bojone kimplah-kimplah kok tahu mentah gelange tekan sikut kiwa tengen sok nongkono dak duwe ndandeh mergo nong dunyane ora tahu beribadah medit buakil meditil sisa besok ana nyuwun sewu nok dunyane nyuwun sewu omah ora pati apik duit kadang ana kadang ora sepeda motor ya lah besok nok kono sembuarangi sarwa megah omahe megah sembuarangi mewah mergo nduk dunyane sregep ngibadah gari milih endi sampean kok wong kono besok selawase sementara jenengan pol kaya suwidak nak padha kanjeng Nabi nak suwidak 3 taun nggih ra nggih mboten nggih mboten nyuwun sewu bapak sing beto klambi ijo bapak yuswane pun pinten mbah sampean bayai dalem 70 kanjeng Nabi sudah telu untuk bonus pitu ya Allah. Ngene iki nyuwun sewu asmane sinten, Mbah? Mbah Yai. Asmane sinten? Sabar alhamdulillah. Duwe duit ya sabar, ora duwe ya sabar. Bojo nesu ya sabar, bojo ngamuk ya sabar. Bojo njaluk sabar. Alhamdulillah. Di sempat nong ibadah, ayolah bareng-bareng sholate dipun toto limang waktu nih. Ayo bareng-bareng sholawate di, ya sidik-sidik lah. Ndak apa mbut gawe terus di rekoso kok bu, jenengan ngibadah wae ora enak. Ngibadah wae ora mbut gawe, wih. Wiridan Allah, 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 Allah. Tasbih kurang gede kelopo mbok sunduhi Allah. Allah, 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 orang mbut gawe. Jenengan wiridan terus nek tanggamu duwe gawe sampean apa nyumbang gak apa-apa. Gawe suduhan kelapa mau lah, ndi. Anakmu apa bayar wisuda TPQ, bayar kuliah gak mau ngilu. Ya ngono neng aja. Ayo penting karo tanggane sing ngakur karo dulure sing ngakur sapa neh. Mergo kula jenengan ki urip ya ora selawase, nek jenengan labete apik insyaallah benjing ngundhoe ya apik. Nek jenengan gawe apik benjing ya ngundhoe ya apik. Nandur apik ngundhoe ya apik. Sinten sing ngundhoh ya sing nandur dhewe. Allahumma mekaten ingkang saged kalau aturaken mugi-mugi barokah kapan-kapan saged dipanggihi malih Allahumma
Muga-muga barokahi sedaya masyarakat mriki, barokahi masjid mriki kathah jamaah. Sinten sing ngebaki nek ora jenengan sedaya? Aku mbok kon melu jamaah, aku duwe dhewe ngomah. Piye ngono kuwi? Ah, sadurunge tak tutup sampean njaluk lagu sing terakhir lagu apa, Bu? Malah njaluk suketeki lho kepiye, Cak? Suketeki. Berarti sing urunan kuwi menuju suketeki. Sing urunan kanggo pengajian iki berarti ya. Suketeki kok bareng-bareng. Suketeki. Lah, ngomong-ngomong ki sampean do nggowo dhuwit ora iki mau, eh. Ya wis kapan-kapan malih ah panjenengan undang ngono ya sakno lah. Tak mbok turuti. Oh genten ngene. Mosok kudungan kok disawer ora macem. Ya sedekah. Ngene Mbah, ada ya amplop nyawere. Dadi lah gowo kudung kok disawer ora macem. Ya kayak ya amplop ah ati ngene. Nek ya aja amplop tok cah ngene kok malah amplop. Muga-muga sedaya mbeta berkah, amin Allahumma, amin Allahumma. Lagu sing terakhir, ayo bareng-bareng mbok tompo ora masalah. Sing lali muga-muga dadi eling, sing asale medhit muga-muga dadi lomo, sing lomo diterusno. Jamaah ayo dikebaki, sinten sing ngebaki nek ora jenengan sedaya. Muga-muga sedaya pikantuk syafaate Kanjeng Nabi dunya akhirat, amin Allahumma, amin Allahumma. Yuk pepeling dados. Kesel ya karmu lapo. Bagian ini iki aku sing asih. Gue terus njaluk ngapura, maafkan deku ya iya. Ngono to. Yo, popele. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin. Hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'ama wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. La qaula wa la quwata illa billahil aliyil adzim. Allahumma salli wa sallim wa nasil haqqi bil haqqi wal hadi ila suratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqan qadaril adzim. Ya Allah ya Rahmanu ya Rahim, sedaya tiyang ngareng tambak sari nganakaken maulid rasul, sedaya jenengan berkah ya Allah, sedaya pikantuk syafaat kanjeng Nabi ya Allah, sedaya paring rezeki sing barokah kathah ya Allah. Ing pangajap monggayuh ridhonipun panjenengan ya Allah. Sing jamaah pun sregep terus ke sregepe ya Allah. Sing dereng sregep dadi sregep ya Allah. Sinten sing marani masjide mriki nek mboten sing rawuh sedaya niki ya Allah. Ya Rahmanu ya Rahim ya Dzal Jalali wal Ikram. Mbok menawi dulu-dulu sing rawuh niki enten sing mbirupek njenengan sembarno ya Allah. Mbok menawi enten lebih susah jenengan bungahno ya Allah. Mbok menawi enten lebih sakit petokno tambane ya Allah. Mbok menawi enten sing gadah hutang, ono sing duwe hutang, petokno rezeki Allah saged damel nyarutang. Allahumma kun fayakun inna sadining Allah jinaga dening malaikat papat minayungan para nabi, para wali, para nabi, para wali, para nabi, para wali. Rabbana atina fiddunya hasanah fiddunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa'fu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.
wabarakatuh. Bersama segenap pastornya ada selawat salam. Terima kasih buat segenap panitia. Tentunya kurang dalamnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Allahumma